Anu tim tawa lebon kabeh. Iya. Ki podcast larang tim guyur enek. Marai we gak kompak lho. Misal lucu gak lucu ki we tetep guyu. Kompak kalau timku. Makasih ya teman-teman. Rokok, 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 rokok. Tapi gak. Halo Mas Bagus. Halo. Ini kedatangan Mas Bagus. Alhamdulillah. Wes ket mau. Punya apa tuh tak jawab podcast Angel Raram? Apa sih ame dibahas ra ono e, bingung. Duh, iki kan kok. Kan nek pembahasan ya wes meneng sik. Kan durung arek lucu. Oh iya. Bali nek. Kowe dari keceplosan bener. Siap. Ya maksudnya podcast ini kan bukan edukasi gitu loh. Maksudnya guyon-guyon cara kita bertemu dengan teman kita. Hari ini kita kedatangan Mas Bagus dan Mas Ripin. Ripin. Mas Ripin. Mas Ripin itu adalah gitaris Guyon Waton. Tepuk tangan no. Beliau-beliau ini adalah apa ya, inspirasiku zaman dhisik. Masa nek nang arep awake dhewe tok. Oh, jen. Ora bule. Maste aku biyen. Biyen ki lagu-laguku kan dudu dangdut. Oh, ben apa? Terus ketika nek Guyon Waton metu apa to lagu niki? Nah, wi. 100.000. Engko ya, engko ya. Kurang janji. Cok tak mau main sih lho. Korban janji metu akhirnya aku terinspirasi wi. Oh, caranya golek duit ngene. Jaman dhisik akhirnya aku membuat kartu nyolong duit janji. Wi, munggah tahun berapa tahun biyen? 18. Tahun 17. 2017. 2017. Aku ora 18 sih. Iya. Kacek setahun ae dhe. Soale ling rintis kita di tahun 2015 awak dhewe. Oh, heeh, kate apa awale? Cover. Cover. Lagu kayak kejerengan sih mingguan asli nih. Jadi kuton ki asli nih ki band sing ora terproject nih lo, terproject untuk menjadi sebuah band ki ora ono keniatan untuk itu tuh nggak ada. Jadi cah nongkrong ngumpul nongkrong ini ki kejerengan, terus diupload biar pas gembar-gembarnya Instagram pertama kali kayak 15 detik. 15 detik isi Instagram pertama kan 15 detik. Posting. Posting aku diupload nang ngono. Terus ana sik nyaranke muni. Mas. Ini berarti gong ning dapur rekaman ya ning. Urung. Ngerti dapur rekaman, ngertine dapur. Jaringan biasa ngertine dapurmu. Nyanyine apa? Kentir tuh. Kentir tuh. Kentir. Ini maksudnya nyanyi apa, Wi? Iya. Jagus. Apa lagunya apa? Lagunya apa? Hah? Lagunya apa Mbien? Nek Mbien kia dwe sering genjerengane lagu Pak Di. Pak Di Didi Kempot. Almarhum Pak Di Didi Kempot. Berarti ngangkring terus. Nang warung bakso. Warung bakso. Bakso Pak Darus ngarepe wis tutup bengi ngono kae. Genjerengane nang kono. Cah-cah do nongki bingung terbentuk Guyon Waton. Urung ono Guyon Waton urung. Dadi bute viral ngono tok. Enggak, gak ono niatan apa kuwi cara mengarsipkan iki lho aku. Tapi kuwi viral posisi kuwi. Urung. Nah, terus terbentuk wi Guyon Waton. Akhire piye? Guyon Waton iki asline sih panjang banget ya ceritanya sini. Ngudut ya. Ngudut apa? Aku tapi gak ngudut vape. Metre promo. Terus. Terus? Oh iya, Guyon Waton ini aslinya udah ada di tahun Mas 2010. Udah ada nama Guyon Waton, tapi itu viralnya di Twitter. Akun Twitter. Wih, dulu Twitter. Sik toh, ini aku udah rampung jelasin kok. Dermimil. Ini dulu ya berarti. Kan nek link-link ngono kae tapi gak durasi panjang. Aku ora ngerti kok kowe sing apal le. Kowe sing apal. Nek 15 detik ngono kae lho. Kowe wis tau emang aku. Nyapo emang? Ora 12 detik.
Oh, wek gak tau ndelok. Sumpah. Dua menit, 2 menit 20 detik. 2 menit 20 detik. Videomu maksimal. Link ya, jalan link ya. Apa? Videomu 20. Rasa link OVC wae. Ah. Twitter. Ah, tutuk era. Iya, iya, iya. Jadi gue nonton gue wis ana jenenge nang Twitter. Jadi gue akun kaya akun receh ngono lho, akun opo wae mlebu ngono lho. Kata-kata opo wae nang ngono-ngono. Akune jenenge Guyon Waton. Heeh, akune jenenge wis Guyon Waton dari dulu wis kuwi. Terus mlebu ni. Ah, terus singkat cerita, aku kan biyen sak desa karo iki. Satu desa sama berarti leadernya kalian berdua iki. Heeh. Semuanya sih. Asline sing sing pertama dhewe apa sing oprak-oprak iki Mas Fauzan. Fauzan iki sing ndi? Fauzan sing duwe akun Twitter mau. Twitter. Personil Guyon Waton enggak? Enggak, asline iki Guyon Waton iki dulu per orang. Perorangan mesti piye ya? Dek dhewe duwe akun Twitter jenenge Guyon Waton. Yo, sing nyekel. Nah, dulu kita genjrengan iki sing ngebleske akun Twitter Guyon Waton kuwi. Oh. Nah, jadi karena kita pusing memberi nama apa ya wis Guyon Waton wae. Oh, okay. No, ceritanya ini seperti lalu itu. Instagram kumpul. Kau ngerti ke artinya apa? Guyon Waton ni? Ya guyon, guyon tapi waton. Canda yang asal-asalan. Waton. Jadi ki bandmu ki guyonan no? Tapi ra lucu. Andra terus akhirnya viral ki. Oh, viral. Kau memutuskan untuk ke dapur rekaman, goro-goro sopo, sing, ting. Oh, itu ya. Itu rekaman ki, gaya lagu dewe dan lain sebagainya. Pertama nih ki yo, pertama nih yo Gus. Saat durungi ke dapur rekaman ki, kan cover minggu diupload nang Instagram 15 detikan gue, atau diupload nang kono. Terus ono sing nyaran ki do, apa? Gawe akun YouTube. Gawe lah akun YouTube Guyon Waton ku mau. Dengan persetujuan kalian ber. Oh, oh, ber. Wes gawe tim ya, Wi. Oh, wes gawe tim. Terus sing profit personele? Wong lima, telu kaya ini. Telu. Wong biyen iki awale iki. Bos, la kuwi sito Guyon Waton, sito Guyon Waton. Pas. Wes nyapo. Podcast kere. Apa to? Podcast kere. Lawe podcast sing delok jutaan mic mulai tahun bendu ya emang telu iki lho. Lah kan emang gue wong telu. Suruh ramah uripmu. Dare ning ndi? Juga ning Blitar sik dulu. Matamu ngenteni sak jam. Terus piye lah mikir terus aku baru ngomong karo awakmu ngene. Oh, kowe pengen mel podcast ki. Lho. Lah iki lanang podcast aku poe iso delok jutaan iki masamu. Heleh. Enake aku podcast ki rame. Yo. Yo ora. Demben. Iki kok delok karo cacah. Demben rame, saiki genek kowe aku tok wis trending nyapo? Lha kowe iki nyanyi. Iki nggonku. Paham enggak? Kowe iki melo apa lo? Sing kalo, sing iki lam mati rusak. Cuk. Eh, kakne ngisi-ngisi iki. Kakne piye? Iki podcast kok kene lho, he? Anu, nan lho, kelas nan lho rusak. Meneng ta? Anu jipukne mic kendang. Kendang. Iki jenenge kursi. Kursi. Yailah, kursi lah. Eh. Jenenge podcast dancuk ya. Mic kendang. Kursi. Kuwi geseran. Iya. Geseran. Makan. Dancuk rusak ya. Iya tau biar malu podcast. Lo iya dong. Ini yang buatkan saya podcast ini. Jadi aku kan enggak untuk apa-apa kok gini. Kan aku kan. Piro mbayare nek wis tak undang ning kene dadi co-hostku no, Bro? Aku ki sembarangan karo manut asline. Pokoke siji. Aja nganti njikuk grup rivalku, musuhku. Sopo? Aku ngunduhe Guyon Waton 2011. Iki nyapa kok njikuk Guyon Waton? Oh. Iki musuhmu. Iki musuhku. Aku 2011 dek 2017.
nurun aku. Wae yo gak omong nek musuh iki cuk, tak petokne. Iki gak penak iki lak mik iki. Tapi dia mik apik apen. Beh. Iki ra kira ketemu Mbah Buyut ta. Masalah. Kelas canan gitu loh. Mikir koyo ngene. Iki dundurno iki ngene. Lah iki soal aku yo tatung-tatung tok nek. Saya tahu kaosmu ini asune iki apa tuh? Lho, kaosannya Riki. Semua. Semua percil, hanya satu asu. Iki lho, iki percil, iki percil, percil iki asu. Aduh, bro. Siap. Kemarin kita ketemu di Jogja ya? Iya. Jare musuh. Jare musuh kok ketemu. Iya lho iki. Sorry. Lali lupa. Tapi YouTube-e banter iki we kalah we. Loh, aku lah YouTube lah tak mikir. Lah apa? Lah nyapa to saiki mikir duit YouTube. Jangan diperbudak dengan uang YouTube, bro. Oh. Tenang, Ra. Dongakno gak payu YouTube. Amin. Tapi aku ndek percil musik saiki. YouTube kan ya. Itu kan aku ya. Menyapa ora masuk we musikan iki nyapa? Nyanyi saiki. Lah apa? Jeneng guyon maton didadi guyon maton dhewe nyanyi. Aku mul dagelan saiki mlebu ning nyanyi. Ora payu. Eh suaraku penak sumpah. Kowe wis tuwek, gak payu. Wis selikur umurku. Lah. Kowe dagel-dagel ae lho, nyapa to? Aku nyanyi saiki. Nyanyi rezekine wong iki, rezekine wis dhewe. Aku nyanyi saiki. Yo dagel yo nyanyi, loro-lorone. Piye carane kancaku ra payu aku. Jaya le, ra nek payu e. Lah, nyapa lho edo yo. Saingan sehat ngger-ngger. Saya dulu, nggih apa? Nggih apa lagu apa tak saingi lah lagu e. Channel di sing minggu iki. Anyar. Acil musik anyar. Subscribe 100 wong. Saing delok dulure kabeh. Wis sadur po, delok HP-mu subscribe sik. Heh? Dulur kakak adik tapi aku nek dukung kowe nyanyi gak. Kowe dagel-dagel ae. Iya, kowe rezekiku. Iya, tapi kan iki karepku ki aku guys iki sing anyar iki, ya iki lho kanca-kancaku lak teko kono tak gawe konten kan gak bayar. Oh, ora sudi ning kontenmu. Tenono kowe. Iki ora enak aku ora banter. Wah cengoh. Yo ngalio. Ngalio. Kowe nek rene poso-poso apa duwe job? Ya iya anjir. Masa telepon. Halo, Nan, aku jangan ngonten. Tenang, ganti duit iki aku. Ya lapis we. Tadune Andi. HP ku ndi? Tadune sing. Sing ndi? Kira. HP ku mati. Ah, kelasinan HP-ne bosok. Eh, alah. Mbok HP pokoke kanca-kancane kuwi wis ora usah sing apik-apik. Ini nyapu to telepon yo. Ngomong ning iki. Jirene gede amu aku. Piye to piye? Aku tanggal 10 gak mau nyanyi. Suara aku penak lagi mumpungan. Coba, tak pause. Lah piye? Kancane ben trending kok. Nyang opo nyanyi bareng? Aku kok nyanyi opo? Opo nyanyi opo? Ngebas ya? Ngebas ya lo ngebas. Ngebas. Wah. Wis dagel lho nyapu to ngebas barang iki. Wis tuwek ngono kok iso. Tuwek matamu wis. Ya sori. Isu telepon ka bojone lho. Heh, wewe sahur porong matamu. Aku yo normal lho, Pak. Ndak, tapi aku seneng. Saiki jan nom-noman iki kreatif lagu opo dhek canda yo gak koyo gitu. Gak koyo sampean to wis tuwek to Mas. Nah, mesti ngene lah aku ngomong serius sih. Yo serius iki wis mulai serius. No, serius saiki ngomongne masalah podcast ya Mas ya. Yeah. Jadi kita kalau ngomongne podcast kok ndek ngene iki, weh aku gantiin mixing liyane nang. Nah, iku ra kita kok ngono lho. Kok pancing cekrek ngono kuwi. Yo maklum iki lagi bangun podcast-e Gumbadi, sabar ya. Robati wis suwe banget. Trending Robati, trending podcast karo aku Raimu Robati. Yo sasirku duit-duitku kok. Alah kok rumah saku. Piye jane dindane lho anu Mas. Jadi lho kapan to podcast karo Nan? Ngene panik aku lak ning njobe jane ngepi-ngepi dake. Oh paling Nan sibuk aku. Ning ati. Heeh, ning ati. Asu ya.
mati. Tapi lah jadi aku lah ngomong nih wong, oh paling dia sibuk ah gitu. Bocah loro ini. Dan sak durunge awakmu iki munggah kondang zaman. Ya bener, bener. Lagu Awas. Jare kondang. Jare kondang. Apa suka mau? Ya. Orang masalah. Orang masalah. Orang masalah yen tong kowe karo aku. Ini sapa? Orang masalah angel. Lho. Laguku kuwi. Iki lara tak tulung lagu angel, Mas. Anjlok dek asline. Nan, nggih angel. Istimewa iki. Tak percaya dek. Delan videone kan elek. Tapi cok tak okeh ke. Iki 100 juta ge nek sponsore lho. Mosok bayar kameramen 100, DE 100. Yuh. Balike piro? Balike 30 M juta. Ra mungkin. DE berarti 70 malah. Ngomong 100 nunggu mau tak antem tisu. Lah piro? Lah piro? Samene ndak kuat. Kurang hotel. Padha, padha. Padha ngono kuwi. Eh, kanca-kanca dulur-dulur ajak podcast nang duwe genah no sik. Iki aku ora genah-genah langsung mangkat iki aku wis ngono iki. Awake dhewe niate ibadah, nulung bocah. Iya, nulung. Bocah kere lho. Lah ra dhewe nulung sapa? Iya kan? You know. Iya. Lah saiki mulai tahun berapa Mas tadi? 2017 ya. Heeh. 15 Mas. 16 lah. 16 ya, 16. Ning bakul bakso toh? Heeh. Ning ngarep sapa jene? Duh, Pak Tali. Darus. Pak Darus. Ndale cilik-cilik ya. Poro. Weh, poro. Saya mau main ket mau aku lagi teko lho kok iso roh lho. Eh, lah aku pada ya paham toh. Kelas ngarepe guyon. Kuwi sak nggon. Maksudnya? Aku mbiyen bakul bakso. Ah. Podo. Oh iya, itu usaha bakso ya. Jenenge mengarep kok guyon maton, guyon waton. Itu identik dengan pentol. Pentol dan tertawa uangnya luweh okeh. Wakmu gantinan lah. Filosofi. Total bakso itu total bakso. Guyon untuk pentol bareng lho. Apa maksudnya gak masuk? Aku nana Mas. Aku lah ngomong karena gak nutut belas jae. Utek endek. Oh, orang nyanda. Gantinan grupmu gantinan nopo lho. Apa? Jadi ganti apa kadal grup. Balik. Nang iki iki guyon laton. Iki Mas, gitar. Gitar Mas. Heeh, Mas, gitar. Sopo jenenge? Dar ya. Sama saya lali aku. Aku ketemu tapi lali lho Mas. Iki jenenge Arifin. Mas, Arifin. Arifin iki kita di Bagol. Mikal. Selalu Bagol toh. Iya, Bagol. Asline Bagong, salah dek iki lak jenenge Gol iki biasane sosok dijak omongan gak nyambung biyene. Ya ora? Dijak omongan kancane biasane ndak nyambung. Jadi jenenge Bagol. Oh, gak karena jenenge bagus terus diplesetne Bagol ngono. Ndak. Tekan ana bocah. Kayak kowe lho jenengmu asu presetnya becik. Kan padha kewane ngono Mas. Wis gak set bae yo. Ana siswi kok ya. Biajut kon ndi mau? Iki kok nyanyi. Lho iki mbiyen nak nyanyine sak durunge dhek kondang-kondang. Lah kondang lah apa to? Paling disalami apa iki jenenge cah wedok-wedok, cah foto. Ngono kita Mas ya. Saman ngelakoni ngono kuwi to? Iya ngelakoni ngono kuwi. Tapi gak tau gak ngelakoni ngono kuwi. Lho aku iya nek foto tapi tuwek lah kuwi. Lah iya. Tapi sampe foto. Anjir kan cah SMA, milenial. Tuwek. Mambu remason pas foto. Tuwek ora sugih aku milih sing kuwi dibanding nom-noman. Ya nek iso nom ya sugih. Angel golek endi nom sugih ora enak kok rumah aku. Lah iki ndi? Ya lah gue suka yang ngomong podcast kan mesti samene Mas ngono. Gue yang ngenyang. Aku ingin tes ke kancanmu. Halah. Kancanmu ki setulus pura ngono lho. Lho lah kancane kan tetep tulus to. Ya tulus lah. Paling support ya nek kancane piye ya AWD ke situ. Apa ning ngene iki kumpul-kumpul karo kanca-kanca aku ya tetep rene, tetep sambang rene. Ya kanca-kanca kerja-kerja lah. Lah itu yang penting. Lah ning ngene iki tak tulung lho podcast ku sing delok jutaan lho. Lah iki sing delok sithik lah aku malah seneng. Duwe sithik. Iya lho. Oh, terus gawe podcast nyanyi aku ngono. Itu maksud saya. Asu. Konco. Ning iki sambat arep gawe musik jawane. Wis tadi percil musik mau. Yo, welek ngono kae. Lho, ancane digelek.
Iya no. Lah api ndelok kene ndelok nggonmu selesai. Lah aku padha apike kalah karo awakmu no Mas. Alung aku golek sing elek. Nah, dari jelek itu wong elek karo apik, wong seneng karo ora beda ya? Tipis. Wong ora seneng ya tetep delok, wong seneng ya tetep delok. Yo enggak yo elek terus. Iya wes, oke, okay. Aku tak gawe sing kuwi. Gayane ngebas, cok. Laine. Lo ngebas, saman lak ngenku, aku sing ngebas, tapi kuncinya tetep A yo. Aku G. Enggak iso kudu A. Yo G kok iso. Kudu A wes enggak iso. Lah nek kedhuwur, bene dhuwur bongko yo ben. Saiki teko mbiyen Mas. Saman mbiyen. Lah ngomongne Mas, saman mesti ning podcast mesti dikoki. Ah mbiyene aku soroan ngene. Bosen ayo. Standar. Iki mbiyen masalah percintaan. Saman mulai bercinta itu tahun berapa? Kenal cah wedok. Mosok aja mlangkah ning kono. Wis ndak iso ndak iso kowe. Iki mau gongbar ngomongi. Iki lho tak tekoki men. Kowe tekok iki apa? Yo iki mau terbentuk iki pemirsa kan yo pengen roh cara terbentuknya guyon waton. Duh, delokne gokel akeh wi. Sing urung. Sae. Urung urung. Bener. Eh cok jadi kakne oke nek apa. Lahir mati karena tidak ada sinyal. Masa wifi ra duwe wi. Apa sapa tadi gini. Ngomongne masalah cinta sae. Ngomongne masalah cinta iki. Semua dhewe. Cinta podcast sih cinta sing wong iki gak ndek pacar kok. Ndak ndak jong muni ngono. Selama iki ndi pacarmu? Yo no, tapi karena aku memilih untuk tidak mempublikasikan. Oh. Ngono. Kuwi lho dadi artis sing ngono kuwi nyok-munyok. Yo ora apa. Aku mempublikasikan kan karena aku biar semua orang tahu bahwa aku bahagia. Lepas, sampai awakmu terpedot. Loh, kuwi kan likaliku cinta ya wis ngono kuwi. Tapi lak pedot iki ora usah dipublikasikan. Sopo sih mempublikasikan? Lah terus ngono kuwi. Apa? Saiki kowe ndi lak ra pedotnya pokok ora tau duet ya saiki. Duet iki aku. Ndi? Trending 6 matamu, Dro. Sing ndi? Astagfirullahaladzim. Aku iki delok iki mau sing iki lho. Iki lho. Iki masuk trending iki. Kowe duwe YouTube ora to? Iki lho. Iki batang papat iki. Kulo ngerti, cuk. Trending 6. Lah upload kapan iki? Dek ini. Telung dino kepungkur. 3 hari yang lalu. Kuwi gaene telung sasi kepungkur. Aku lah statusmu galau, paham, Ger. Tapi kan aku gak ngomong nek aku putus, gak mempublikasikan. Iya, ndak paham, tapi orang itu loh yang mindsetnya orang melihat kamu itu dengan kowe gak status putus ya putus, tapi statusmu standar lah. Sopo sih guys status di statusnya aku lo meneng ae. Tompel sih guys itu. Yo, iki pribadine masing-masing. Yo. Ada yang mau mempublikasikan, okay. Ada yang memendam, okay. Ini ada. Yo. Tapi enek biye tanahnya. Saiki? Saiki ra ono. Anu sing awakmu gawe dhewe lagu gawe dhewe, sing kuwi tau mbok lakoni apa? Mesti enek. Iki mau cinta saiki lagu. Wiwi randomen ada di wong. Siji se api. Ya yes, cinta ya. Goblok. Kowe tahu pacarmu tahu turun nang omahmu. Ya ora len, saiki de apartemen len ngecemu. Oh, tahu tuh bagus. Wah, enggak tahu tuh ngomong apartemenmu len Jakarta kuwi piro? Gak duwe aku. Gak duwe kae apa? Kayak alamate po? Tak kan publikasikan. Nyewa per malam kayak aku. Ora. Aku tahu Rono, kok tahu mampir Rono. Sing ngene putune. Yo. Yo kae. Kae. Wis mangan, Gus. Iki lho, tinggal lu. Apa tuh? Ngene lho. Gak mau publikasikannya apa, Gus? Yo karena menurutku kuwi ming aku karo bojoku wae sing ngerti. Liyane rasa. Bojo. Ya mesti pacar ngono lho. Wis bojo wis kedalam lho, Bro. Pacar ya. Pacar gak. Iya. Dalam bolak-balik. Apa ora sih dalam? Apa ya? Kae lho. Tapi Arifin. Dhe pacar ae. Wis ora usah banget iki. Piye? Di ghosting bolak-balik. Ameh dilamar ora gelem,
Asli wajikan. Masa sampai koyo ngono kuwi? Perkoso mentuk uripmu. Berarti yo sesuai karo ning video klip ya. Kalah karo sing berseragam. Wah, lha kuwi. Padahal tuku seragam ning pasar yo. Iya kae lho. Ayo. Masa tuku seragam kok gak duwe pin, Bin? Aku duwe seragam. Apa? Satpam. Yuk, saya penting kan seragaman. Nyapa yo, cacah kok goblok men yo. Kowe ae sing goblok kok cacahnya apa? Bojoku ayu len. Ngin lho, gula. Bojomu lho kepeksa oleh kowe. Mergo jenenge padha denine wae mah lho ditempone. Iya paling. Gak ngono. Balik aku nyepel weh. Yo lucu nih. Oh iya. Aku manut. Jajal tau. Tapi aku kan mesti tahu putus. Awakmu mesti tahu putus. Tahu lah. Oh iya tahu putus. Gak ya? Kowe sing tak telepon mimpi-mimpi Mas wis ora tau dicak hubungan iki piye ngono to sapa? Gampang. Lambir. Ora tau, semua ora tau. Gak tau curhat iki. Ada lah. Eh kok dikat iki ngomong ora. Opo? Oh tenan. Kowe menye-menye ngono kuwi. Jos ngono kuwi. Eh tenan iki dedeke tok. Allah mati lho. Dedeke tok sing anu. Lek kadung diputus sing ngukruk. Cepul. Cewi bos malah mojok ne bos iki mojok ne iki kine. Lah nyapo lan kene wong apik ya sing eleki awakmu. Sing penak dibat-bati kan kowe. Sesuk tak putus saiki ngomongne cinta wis, pacaran wis. Pas diputus, sing mutus pacarmu apa awakmu? Gus. Pacarku nek. Pacarmu. Pacarmu sing mutus. Perasaanmu pas kuwi nyapo? Piye pikiranmu? Iki bedek-bedekan. Bedek-bedekan toh? Bedekan matamu. Rasanmu iki. Apa guys? Pas sing mbok pikir pas kuwi. Mosok kowe sing diputus, cuk. Mesti ancure piye? Padahal kan enggak kroso. Akhirnya atine lara. Ya perasaane toh sing hancur toh. Iya, tapi atine piye? Atine tetep hancur, malah hancur. Hancur ya? Iya. Wis paling turu enggak iso. Nah, angel. Angel turu. Ke arah mungkin yang ditendang terus ngono lho. Arahmu piye iki ditekok sitok-sitok lho, enggak ngomari kene terus awakmu. Lho, sing kowe nangis lho. Aku hose nakoi kok iso. Wis aku iki hose aku. Kowe iki asisten host. Enggak iso. Hose aku kene. Mikir beda dhewe soal. Mikir beda, mikir kendang kene. Lah. Mudun reputasiku. Kowe diputus loro atimu. Panas enggak? Ya, definisi panas kepiye maksudnya? Nek ati. Ya kalau nek dhek karo liyane aku nyawang ya panas. Panas ya. Mm-mm. Itulah yang dinamakan cinta. Panas toh? Enggak iso dirasakne tapi iso manas ning ati. Jenenge cinta, cinta itu. Dadi aja diperbudak cinta jane asline. Alung tuku lah coba. Oke ya, wes oke. Mas sampean piye? Pas diputus, sing mutus sing wedok perasaane sampean piye? Lemes dumes ramut ngopo-ngopo. Asu. Kayak ngono iki ya. Alu coba. Lemes lemes dumes. Pas kuwi ngasih dodol kopi. Iya, jajal. Aku pengen dicilit. Aku tau ngasih dodol kopi sasetan nang Karawang. Jajal. Aku bener. Kui percintaan tuh gitu. Percintaan. Oke, okay, ya. Bian tahu sih pas zaman. Hey! Zaman apa? Bian tahu sih. Bian tahu ini. Kelabuan. Soka masuk. Hormonnya kesendal ya. Pacaran ke zaman SMA Bian, zaman Cepodo. Oh iya. SMA yo bare wis lulus yo bare do kerja yeah. Toh sing kerja aku cek pacaran sing wedok biyen mantanku kerja nang Jakarta sama aku, nututi rono ora aku nang omah video klipku satru nututi Jakarta trending yo bar kuwi cangkemmu ngono Mas kowe apa aku promo kalah jadi ya bare putus wis wong kerja nang kono putus duwe yang anyar meneh nang kono. Ya bare nang kono putus meneh karo yang iku mau aku nututi nang Jakarta. Sama nututi rono
tapi niatnya aku kerja nang kono, boleh gawean nang. Ah, mosok? Yo, karepe yang ngono kuwi. Lah, ngono aja kok. Kerja nyanding karepe iki. Karepmu ngono. Yo, bare tekan ndi apa ya? Tekan Jakarta, Jakarta. Nah, tekan Jakarta aku nang kono ngenteni suwi golek kerjonan. Hmm? Disambi dodolan kopi atau mbiyen. Sambi dodolan kopi. Keliling apa? Keliling. Keliling. Nang motor kae nang. Kowe kuwi. Kowe kuwi yo aku iki. Sampai koyok ngono kuwi. Sampai kok niku-niku. Memperjuangkan cinta. Memperkara tempe koyok ngono kuwi. Ya kan. Alah wedi diwangi Banyuwangi dukun. Ayo. Ayo. Niku-niku. Itu Mas, itu Mas. Kalah karena DPRD. Lah ayo nek ngalah nek iki bakul kopi nek. Yo yo kita. Dukun musrik. Bakul dodolan kopi ku mau wis apa? Ora oleh gawean, patang sasi nang kono nganggur atau dadi wuh nang Jakarta nang Karawang. Jakarta apa Karawang? Karawang, Karawang. Karawang. Jakarta bagian. Ya cedalah. Oh. Bangane Boyolali ya kan. Terus. Terus. Yo bare wis ngenteni suwe nang kono dilalah ra ketemu nang kono iki. Aku sak suwene patang sasi nang kono ra ketemu. Ketemu mung gur pisan mo yo. Ketemu pisan wae kuwi malah apa? Di Dek gak gelem. Ora, apa di yo di ora di lah. Ora kuwi. Piye to ndang ngomong apa digapake? Cuk. Di briefing aja aku dewe nih. Asu to kuwi. Bajingan kok. Kuwi doan selikur. Selingkuh. Oh, selingkuh. Selikur iki lho. Tesen. Oh iya iya. Oh iya togel bareng. Rono. Iya ono Mas. Sing tak kancamu petuk kondi kok iso. Kanca saka omah. Saka Jogja. Heeh. Tapi wis kerja nang kono. Wis kerja nang kono. Aku kan minggu nunut nang kono. Ditikung berarti kowe. Heeh. Ditikung karo kancane dhewe. Saiki rabi karo kancamu? Ora. Rabi deh. Ora. Oh, wis rabi. Saiki wis ndak anak, Bro. Sampean. Utu, aku ya sih. Si urung. Urung. Alah, masa nih. Ya kita mau kan sih masa nih. Kopi kono sebenarnya. Kalau kopi kita petang sasi. Petang sasi. Yo, petang sasi. Telung sasi, petang sasi. Itu tulang kopi. Gulek gayan pabrik apa? Lah, yunang pabrik. Wih ngaruh ngenteni apa? Oh iya, ngenteni panggilan. Lebih lamaran. Menunggu lamaran. Wih, ora tau nyambut gay ngunonan. Iki lah sih tau soro. Iya, ora yo bicara nyapu. Wih kok ngentai aku. Saya nyapu sopo. Iki lah ngomai atau disapu. Tapi kan rotan tak sapu merga. Ya kan penggoblok. Kerja cok kok goblok. Gendeng. Akhirnya saya kira rabi bang ya. Rabi aja mas. Akhirnya wis rabi. Wis dua anak. Alhamdulillah. Kula sing apik. Coy, cok. Nenek mau curhat iki dhek diapi-api. Ora malah didak ndase. Alhamdulillah. Bayangno dhek nangis, yo Le. Pokoke wis oleh sing apik. Perasaane lho. Hancur lebur. Dikel loro. Penisnya sok duwe lagu apik nang ngono lho nang. Iya, sing nyiptakne kebanyakan ada pikir ya? Enggak, Mas Andri Prianta kebanyakan. Oh, anu siapa sini? Mas Bogel. Mas Bogel. Apa kenal? Kenal loh. Kenal. Bisa Jawa Tengah loh. Ayo. Jogja, Jogja. Jawa Tengah lah. Kau ganti perjuangan apa? Kau tau berjuang enggak? Perkara cinta. Cinta loh. Saya berjuang sampai mati-matian. Pernah. Apa iya? Rong tahun aku lagi berjuang. Apa? Ya digantung. Ruang Jakarta. Mati tadi lah. Aku wah, gak aku. Kalian mau nikah? Orang kita dari Ruang Jakarta. Yo iki yang ini. Oh, saya ngelapor iki. Konco asu. Wih, wih, konco mudewe. Bagus. Labe penak. Gak. Bener Jakarta. Bener rapi. Tutu iki beto nek. Beto, Mas. Oh, beto. Tapi iki. Sati. Pindang. Aku ya rugrugu lagi gol. Hah? Rugrugu cerita wingi gitu. Aku ora tau nek bapati aku ora seneng curhat-curhat bapati. Ketok lemah wong lanang kok. Bener. Ngapain? Saiki iki golek duit sing akeh, golek duit sing akeh, wedokan bakalan ngene-ngene. Masuk, Le. Kowe ndukung sapa?
Kowe bela sapa? Aku ngedes iki, aku pe bela. Aku bela iki. Eh, iki lho mesane kono serabi ki urung kok. Kayak dia kayak wong anu ya. Perang putih-putih. Rusia lah. Eh, cek udah ada lagi. Iki, aku ngopi yang rong tahun. Oh, intinya tau. Intinya pada intinya. Intinya beda. Dua tahun aku digantung, tapi aku ki ngomong karo dhewe. Kowe ki asline seneng karo aku. Dhewe ra gelem jawab. Wah. Podho, kecil. Jadi takjak serius ki ra gelem. Takjak serius ki wonge ra gelem. Rong tahun, Mas. Heeh, cebul tak telisik-telisik karo kanca-kancane kuwi, dhewe ki senenge karo sik gadun-gadun ngono lho. Yo ngono. Simpenan jebul wonge. Seperti itu. Intine lonte to. Ora tetep lonte ya. Ya ora pinter. Gadun kan mesti sugih, dhek kan dhewe nugu. Durung. Dadi sampean ki mung diombang-ambingkan di situ ya. Ombang-ambingke. Lah sampean kok sampai rong tahun seperti itu kok enggak kroso? Lah cinta ya. Cinta kuwi mau lho. Muni cocote mau jadi enggak usah dipedak cinta. Saiki rong tahun, cuk. Ya, kurang tahun ya ngono kuwi. Digantung dhek diseriusin ndak mau. Jebul ngono kuwi permainane ya. Dan aku tanya, kalau kamu enggak suka sama aku, kamu ngomong di depan mukaku. Oh. Sampe koyo ngono kuwi. Aku ngomong ngono kuwi. Nang jero mobil, nang jero mobil. Wah, aku ora seneng karo kowe. Ha ngono, karepku tak tanding ngono to. Tapi dia cuma senyum. Mek ngono tok. Tak gelem keplak gol. Dong ya. Koyo ngono ya. Iya. Terus wis. Kok iso ya wong wedok kok ngono kuwi? Wong wedok saiki kan jajat. Iya. Nek percil piye? Perjuanganmu cinta apa, Min? Aku nyambut perjuangan cinta. Sing penting tuku nek aku. Selesai. Ha saiki aku ngono wis, Sen. Sing ning saiki ngene yo. Tuku. Tuku lah. Saiki contone. Si. Hei. Golek. Den. Ya kok ngene. Golek sing rasa pacar to nang profile rasa pacar. Saiki yo aku ndak wani omong. Saiki yo. Dunia sekitar. Bener. Bareskrim. Parcel ding iki tuku video e bareskrim. Iki tuku wonge lho. Eh, lha tuku digopol. Iki nyanyi kok digoleki. Dijak duet. Maksud e iki kolaborasi. Oh, ngundang. Enak. Lah cara aku lah. Ngomong. Lah cara aku kan emang enak kuwi anjane asline. Saiki ditung-itung perekonomian ya. Iya. Kuwi luwih hemat kok kuwi timbang. Bener. Saiki ngene lagi. Kuwi rabi ya. Kuwi rabi. Sedina makani piro? Mari bahasan. Iki ditung perekonomian. Ditung. Ditung ekonomi ya. Saiki sedina dikalkulasi. Ya, dikalkulasi. Berat sesat. Saiki lho. Sedino, kue makani bojomu 100 mari bahasan. Kue paling mangan apa 100? Anak loro, 300 mas. Sedino, gak kue mangan tempe sitok. Kue 300 sedino mangan tempe iki 300 nih dibangane mangan tempe iki golek tempe liyane kan iso. Gonta ganti gambar. Sedino 100 cuma kan iso ping 5. Huh? Iya iso ping 5, tapi kan satu tempe. Ora gambare ra beda. Iya lho. Menangi. Mulai mikir. Kita mulai pegatan. Coba rumah ini wong gitu. Baca cicil lho. Pusing aku. Pokoknya itu. Kita ini bukan edukasi tapi bersanda dengan teman-teman. Tepuk tangan dong. Yo. Kayak gitu ya. Saya tau kowe gumbe jap. Aku percintaanmu. Aku tahu mbiyen. Jadi sama ngomong dulu, dagelan ini ngomong gak serius. Padahal dagelan itu orang yang paling serius. Jari sopo. Pemikir lah ya pemikir. Pemikir. Jari sopo. Yo jari sopir. Lucu insya Allah trading gitu. Yo jari sopir menunggu. Jadi nak ngomongnya dagelan ini ngomong gak serius. Aku pernah biar SMP aku kenal cah itu. Orang satu. Iki lho. Lho nyapa lah saiki? Sing SMP sing rame. Yeah. Oh, sing rame geger kok. Geger piye? Gelut. Lho iso calanan kok. Iya. Yeah. Sampai di situ aduh ana telepon. Angkatan sik. Halo yang. Yang sapa? Yang gemu. Yang tulisan ibu. Ibu untuk anak-anakku nanti.
Sido tadi ya. Sio yang iya. Percil pegatan di luar. Iya, sing kepindho. Wonge golek bojone jenenge Denine. Caknan, Deni Caknan namanya. Ketoke sing lama Deni Sumargo. Wis yang dada. Dadi ngono. Alarm. Alarm. Piye gelut-gelut iki? Gelut, tukaran aku. Harus sapa? Yo ngene, ceritane kan malam Minggu kan biasa zaman biyen. Lah jaman ini orang enak paling telepon omah SMS ah oh SMS apa urung ono wis ono to Simen HP Simen wis ono to eh kuwi lak wong sugih nger kowe wong melarat aku ki piye surat-suratan berarti sih ya bener surat-suratan jaman surat-suratan mareng tak telepon sama ndek mana ndek rumah kok tak telepon pitu ki iya telepon umum oh telepon umum Sari-sari. Wes muni SMS ya. Wes muni SMS tak kepret. Telepon umum rene SMS e. Aku pertama wes iki tak critani timbangan. Aku lah ngomong karo goblok-goblok ngene iki lho. Koe. Aku pertama wes. Adus ya. Adus mari aku ning nggen telepon nggowo receh lho, Ro. Tak klining-klining-klining. Ya koin-koin. Tak telepon jerene nek omah. Oke. Aku ndek omah kono. Mari ngono. Lah kok di sana widake tak parani lawang ditutup. Cah wedok kuwi. Wis tak telepon jarene ning omah. Lawang ditutup. Aku metu tok mulih tok. Ya enggak mulih sih. Pengen roh paling enek bocah lanang neh sing apik romo-romo rono. Tenan. Ora lido. Enek cah lanang mlebu mak bleng dibuka lawange, aku posisine jopo. Tak delok terus deh. Wih. Sampai koyo ngene. Aku nggowo kanca tapi. Kuwi kemlinti jok SMP bae. Kepruira. Geng aku mbiyen. Oh, geri. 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 Geng naik garing. Gek mas. Gendel. Aku bawa cah limo di belakang saya. Pokoknya iki engko sampe nek ana kotak keprung ndase aku. Kaya SMP kuwi. SMP kuwi aku posisi SMP. SMP wis belajar. Aku tak tato lho. Apa? Kene sendok kene pipi. Rumah makan. Promo cok. Promo ngono. Iya kakak. Mari ngono. Aku tak ditapi dik. Pokoke bocah iki mlebu jedes, tak tonyo raine aku. Asu lanangan. Asu. Ngono aku. Huk. Mari ngono jedet mlebu tenan. Piye rasane? Rasane piye ditelepon jarene ngomong sayang-sayang, malam Minggu mlebokne cah lanang liya ning kono ra nek bapake ibuke apa sing ape dilakoni ya? Silaturahmi. Silaturahmi. Ora iso. Aku ngedem-ngedem. Ora iso. Ora iso. Ya terus nek sik ceritaku lanange kaya aku. Aku tak jelas no sik to. Bapakmu to? Iya. Melu. Aku kaya sine yo kawedhen. Bocah wedok iki telepon aku. Yang bapak karo ibuku di luar kota. Aku arep traweh gek nek kancane. Mati kowe. Ya poso kae. Poso. Mangane aja emosi sih. Awakmu. Lah baru wi terus tak. Ho ho hi he. Lah. Hoi hoi hoi. Ngono kan metu. Lah kok bocah jebul ndak ning omah, sing ning omah Mbak Yune. Banci. Ya aku yo. Oh, awakmu. Ya doyan. Kaya Kaya loh masku, loh masmu kok macak wedok? Alah wis banci sumpah. sumpah rasane podo. Tapi Rocky yuk bucah kuwi mau. Iya cara ayo cahe. Lah kok tak rogoh sore. Iya. Gandul. Petik mangga. Alah bos. Wah, iki lanjut to. Heh wes yo wes. Belum mesti. Heh. Ya, iki kene isine. Kene isine yo, kene isine pas. Iso men nene ya. Wes jalan ya. Dadah teman-teman semuanya.